Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Para alim, para ulama, para kiai, para ibu nyai ingkang tansah kita takzimi, kita mulyakaken, linanggung panjenenganipun al mukarrom Simbah Kiai Haji Ahmad Zainuri, panjenenganipun akhil karim Gus Saleh Ilham ingkang suwantene menggelegar warga Ketaron Muntilan. Kula menduga Gus Ilham niki termasuk duriyae Nabi Dawud. Sebab napa Nabi Dawud itu salah setunggale nabi ingkang suwantene membuat terbius umatnya. Hari ini kita terbius dengan suara indah dari Gus Ilham. Nek kula Gus Ilham wajahe rodok ganteng, mbok menawa kula keturunane Nabi Yusuf. Anek sing cadel-cadel kados bansere Mas Saheng nika kaya ya keturunane Nabi Musa. Para pejabat pemerintah sipil TNI Polri ingkang kawula takzimi, kawula mulyakaken, linangkung pejabat baru kita, anggota DPRD terpilih dari Kecamatan Muntilan, aplaus untuk Pak Kiai Ma'ruf. Sampean keplok-keplok wingi ku nyoblos Mas Ma'ruf menapa mboten? Nyoblos? Diparingi arta pinten? Mboten nggih? Mosok nyoblos Pak Ma'ruf kok leren jaruk duwe eksekusi. Oh sakniki mawon. Nyuwun apa jenengan? Tak maturke. Seragam? Oh ya, ya, Pak Ma'ruf seragam. Sedaya para jamaah majelis sholawat dalam rangka Ketaron bersolawat, mana suara Syekh Hermania? Zahir Mania. Gandrung Mania. Ilham Lovers. Gus Ilham Lovers. Gus Barok Lovers. Yang paling berteriak kencang menika wonten sebelah mereka, namanya Pak Agus menika. Sing dikelilingi wek-wek nika. Masyaallah. Pun sedaya kemawon ingkang boten saged kawula sepat asma karimipun setunggal boko setunggal. Syukur alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng tabarukan dalam rangka acara Ketaron bersolawat. Mugi-mugi sedaya engkang rawuh kanthi niat bersolawat marang Kanjeng Nabi Muhammad, muga-muga awake do sehat, berkah solawat, muga-muga uripe nikmat, berkah solawat, muga-muga bojone siji anake sing papat, amin Allahumma. Hari ini ugi dalam rangka khatmil Quran TPQ Asyifa. Milo, kula ya rodok serak-serak ngenten iso solawatan Gus Ilham. Saya persembahkan solawat Al-Asnawiyah untuk santri-santri TPQ Asyifa ingkang derek khotaman Al-Quran. Sallu ala Nabi Muhammad.
Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk barokahipun Al-Qur'an. Muga-muga kula panjenengan sedaya pikantuk sawape anggenipun santri-santri TPQ Asy-Syifa khataman Al-Qur'an. Mila kula nderek bingah, nderek syukur putra-putri panjenengan dipun kula wentah, dipun wulangi ngaji wonten TPQ Asy-Syifa sing asale ora kenal huruf hijaiyah, diulangi kali Pak Kiai Zainuri, para ustad-ustadah wonten TPQ Asy-Syifa menika diajari ngaji nang nduk, ayo ngaji supaya iso maca Al-Qur'an. Iki jenenge huruf hijaiyah alif ba ta sa jim ha kho sampai ya. Bari ku paringi harokat alif fataa alif kasroi alif domau diwaca nang a i u ba wa ta ba ba kasro bi ba doma bu diwaca nduk ba bi bu sin do masu ba wa ta ba ba kasro bi diwaca mas susu babi. Loh, seka huruf hijaiyah dikenalke, diparingi harokat suwe-suwe do iso maca Al-Qur'an ngantos khatam kados dalu menika, niki anugrah ingkang luar biasa. Wong niku kok kapan gelem maca Al-Qur'an, gelem ngaji Al-Qur'an. Satu hurufnya, huruf-huruf dari Al-Qur'an sing jenengan waos memberikan kebaikan-kebaikan kepada si pembacanya. Mila di zaman era milenial, di zaman era Android ngeten niki kok do isih gelem ngaji ten TPQ Asy-Syifa, do isih gelem deres ngaji Al-Qur'an, niki termasuk luar biasa. Satu hurufnya mendapatkan 10 kebaikan. Berarti nek 30 juz 114 surat 6236 ayat dan jutaan huruf sing jenengan waos, sing putra putri panjenengan waos akan mendapatkan kebaikan-kebaikan. Maka kula meyakini mbuh putune sing derek khataman, mbuh santri S3 niku wonten santri S3 Gus Ilham. Santri S3 niku santri sampun sepuh. Andek niko santri sing tepuk-tepuk niku santri S7. Santri sampun sepuh sangat senengane sende-sende, sikile slonjor-slonjor. Mbuh wong tua, mbuh cah enom, mbuh cah cilik kok kapan gelem sregep istiqomah maos Al-Qur'an, niku bakal pikantuk kemuliaan wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Mila nuwun sewu, sering kula tak pamerke Gus Ilham. Kula niki kawit cilik mondok ken ngapalke Quran. Mila kula suwun santri-santri mriki sampun khatam bin nadzor mangke ampun terus ngajine ora gelem meneh. Kon ngaji karo bapak enang nduk, wis khataman wingi ayo ngajine. Ampun ngantos. Terus kenang nduk, syukur sampean do gelem mondok. Jenengan mondok ngapalke Al-Qur'an. Dawuhe Kanjeng Nabi tuba liman yahfazuhu dunya wa ukhra abada wa kaifala idza yamutu jismuhu layafsuda. Wong kang ahli Al-Qur'an, wong kang apal Al-Qur'an bakal bejo donya akhirat. Wis ora usah adoh-adoh, contohe sing nyekel mic niki. Berkah ngapalke Al-Qur'an wis tau keliling Indonesia. Dadi apa? Peserta MTQ Bon Papua Barat, di Bon Kalimantan Selatan, di Bon Sumatera Selatan pun keliling Indonesia. Ora mung keliling Indonesia, Gus. Berkahe Al-Qur'an, berkahe ngapalke Al-Qur'an, pun keliling donya. Termasuk ziarah ten makame Nabi Dawud. Duriya jenengan wau niku, Gus.
Kula nalika ziarah ten makame Nabi Dawud ten Bethlehem menika, wah tiang-tiang niku sami Masya Allah, suarane api-api tenan, limau syair-syair kados Gus Ilham kalau mau. Mila Masya Allah Gus, muka-muka tak dongake jenengan iso ziarah mereka Gus, nyambung ke nasab ngaten. Ten Israel, ten Palestine, ten Turki, Turki tenanan, mboten kados Pak Agus Turki turut kijing. Kula ten Turki tenanan ten Istanbul wis nate bahkan ziarah ten makame Ashabul Kahfi idolane grup Al-Asyikin niki, soalnya aku ngerti cah Al-Asyikin iki senengane nek bar ra ana tanggapan senengane turu Gus. Niki yo idolane Ashabul Kahfi. Kadung turu niku mbahayani. Apa maneh sing rambute semiran abang niku. Untung kok rambute sing gondrong, untune sing gondrong tak celuk gigon. Gigi gondrong. Duki pundi Arab Saudi, duki Malaysia, duki Singapura, alhamdulillah pun nate berkahipun Al-Qur'an. Berkahipun Al-Qur'an ora dinyono-nyono. Yang apal Qur'an kados kula ngeten niki kok iso dadi anggota dewan. Alhamdulillah. Mila Pak Kiai Gubron wau dawuh Gus, mangke nek jenengan pun dilantik kali Pak Ma'ruf ten kantor DPRD wontenaken semaan Al-Qur'an. Siap. Mila para JMKH, para JKH, insyaallah muga-muga iso do semaan Al-Qur'an ten kantor DPR. Amin Allahumma. Lho niku dari sisi donya, Bu, Pak, putra-putri panjenengan kok khidmah ten Al-Qur'ani tenanan, syukur iso ngapal ke Qur'an, sok ten akhirat dakwe Kanjeng Nabi akan bisa menyafaati nulungi nek ono anggota keluargane sing ahli neraka dicemplungke neraka geret karo putra putri panjenengan sing apal Qur'an, sing ahli Al-Qur'an. Amin Allahumma. Tidak hanya itu, anak yang apal Qur'an akan memakaikan mahkota yang mahkota ini tidak pernah ada di dunia ini, tidak pernah ada di Muntilan, tidak pernah ada di Salaman, tidak pernah ada di Hakagut. Mahkota yang sangat indah, jenengan langsung bertanya-tanya kepada malaikat, malaikat iki apa kok aku dikei mahkota sing apike koyok ngene. Iku ganjarane jenengan sebagai wong tua sampun ngarahke putra putrine do gelem ngaji nang TPQ Asyifa do dadi bocah-bocah sing ahli Al-Qur'an. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahummarhamna bil Qur'an. Insyaallah. Sebab nopo Al-Qur'an huwa kalamullah. Al-Qur'an niku kalame Gusti Allah. Mila dawuhe Kanjeng Nabi kapan omah kok sregep diwacake Al-Qur'an utawa penduduk penghuni rumah tersebut do sregep maos Al-Qur'an niku bangsa demit gendruwo jin sing ora genah niku do mlayu kabeh. Wong sing omah sing diri istiqomahke maca Al-Qur'an niku hajate bakal diijabah kali Gusti Allah. Mila kula nderek bingah nderek syukur, muga-muga do istiqomah anggenipun deres Al-Qur'an sedaya. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saklajengipun menika acarane haul. Haul niku ngemutke bilih kula panjenengan sedaya cepat atau lambat, suka atau tidak suka niku ya bakal lema mati. Sing nyuting bakal mati. Apa meneh kok sing vokale? Ya ana-ana, ya ana-ana. Nek jenengan nek Gus Ilham ya mboten mati sedo. Nggih ta? Nah, nek bangsa-bangsa sing seneng sekar rimba ya matek ngoten lho. Wonten sing seneng sekar rimba nggih, kula nggih seneng tapi mboten nate ndugeni kula. Seneng napa
makna-makna yang dibacakan di dalam sekar rimba sing api-api kula pendhet ngoten mawon. Tapi nek kon joget ngoten niku kula mboten saged. Saru masuk kiai kok joget. Apa meneh kula niki sok sarungan mboten seneng celononan, Gus. Nek sarungan kula mboten nate sing jenenge pake sidi ngono nate. Lah kiai kok nganggo sidi kok suwen, Bro. Nek bojone ujug-ujug ngliti, ayo Mas, wah kesuwen nganggo ngoten niku. Mila alhamdulillah bojone kula setunggal, anake kula meh 6, Gus. Sebab istri saya doktrin, wadon sing salihah niku wadon sing metengan tur manaan. Oh, genepi sedasa. Oke, siap. Ning info dari istri saya, niku istri saya juga penggemarnya banyak di sini, Gus. Ini info dari istri saya bahwa pabrike pun tutup, Mas. Wah. Wonten keterangane golek pabrik meneh. Kula panjenengan sedaya bakale mati. Maka tidak penting mikirke kapan awak dhewe mati, tapi yang kita pikirkan, harus kita pikirkan adalah sok sak wayah-wayah kula panjenengan dikersake Gusti Allah. Niku sedone kepripun, tentunipun tiang ketaron, tiang muntilan nyuwun dateng Gusti Allah paringi sedo ingkang sae, sedo ingkang husnul khotimah kanthi dongane tiang sepah-sepah rumiyin. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, Allahumma khtim lana biqauli la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Cara diterjemahke, ya Allah Gusti, aku la anyuwun gesang ingkang istiqomah, ya Allah Gusti, kula nyuwun binjang pejah husnul khatimah. Amin Allahumma. Pun mboten saged matur kathah, wau Gus Ilham lendawi ampun dangu-dangu, Gus. Walik-walik Gus Ilham dangu, sing dangu Gus kula tak istirahat. Gus tak kandhani, kiai kok kon ngisi ngaji ten acara selawatan ngeten niki ora iso nek kon suwe-suwe. Sebab napa nek kesuwen mangke sing mburi niku bengok. Sallu ala Nabi Muhammad, kul huwa ilaik. Kul huwa ilaik. Kesuwen. Ngoten niku, Gus. Kula nate ngoten niku, Masya Allah. Aja meneh kula Pak Zainuri mawe langsung dibengoki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nggih. Mumpun jam 11, mumpun gawe jam 10, gak setengah jam kok wis liren. Bayarane gede jenengan, Gus. Ah cetha kula saka Salaman, piambake saka Jogja. Apa meneh kula anggota DPR mesti panitian ya arep-arep. Mila mengakhiri pangandikan utawa matur kawula, monggo sareng-sareng kula ajak panjenengan sedaya, monggo solawatan tangane diangkat. Sing duwe HP flash-e diurupke. Wah, wis niru-niru bebsih aku ya. Serodok cocok iki ya. Yo, lampune mateni panitia. Yo, kita menyalakan flash-nya. Nggih, sing saged muni, sing saged nirokke, nirokke. Sing ora saged nirokke lagu niki mangke teko mangap-mangap nggih. Pemangkap-mangkap koi iwak lohan, koi iwak koi, kata niku, okay? Yo kita diiringi solawatan kula pendet saking syair bahagia Gandrung Mania. Sallu ala Nabi Muhammad. Carane kanan kiri, kata nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabi Huda. Muhammadun, Muhammadun, Muhammadun Nabiuna, Muhammadun, Muhammadun.
Muga-muga sing tangane diangkat, tangane bakal digeret kalih Kanjeng Nabi. Muga-muga sing flese wau diurupke dadi saksi bahwa HP ini jenengan juga menandakan cinta kepada Kanjeng Nabi. Mekaten ingkang saged kalau aturaken, kathah kekirangan, kathah kalepatan, anggenipun kawula matur, estu nyuwun agung pangapunten, sinaosa sekedhik mugi-mugi wonten manfaatipun. Kula akhiri, ihdinas siratal mustaqim, salamun qawlam mir rabbir rahim, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.